Mantap aja sekali nanti ditipu. Yang keras nancep kene yang cek. Nah para pemirsa lan Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan, dina menika kula lan Bagong badhe nyariosaken satunggaling crita kanthi rayahan kekancan kang indah. Inggih menika persahabatan ing sekolah kebak piwulang urip. Senajan awak kula gedhe lan rupane lucu, nanging ati kula tetep kepingin duweni kanca kang setya lan tulus marang awak kula. Bagong, ayo mlebu sekolah, Gong. Sinau iku kewajiban minangka murid. Nggih, ya Truk. Ning miturut awakku, sekolah ora mung kanggo sinau buku, nanging uga sinau urip bebarengan karo kanca. Ya bener. Saka kanca iku awak dhewe sinau ngajeni sabar lan gotong royong. Truk, aku mau iki weruh kancane dhewe jenenge Joko. Iku katon cedhek. Truk, dheweke durung rampung tugase. Oh, yen mengkono minangka kanca sing apik iku kudu nulungi, dudu ngremehke. Bener. Nggih. Lah yo kanca kang endah kuwi katon nalika ana masalah kudu gelem nulungi sesami. Para pemirsa, miturutmu napa miturute panjenengan yen ana kanca sing kesusahan kuwi sing becik kuwi piye? Kanca sejati iku mesti gelem nulungi menehi semangat. Iya, sikap kaya mengkono sing gawe suasana sekolah dadi rukun lan tentrem. Iya to, Bang? Lah iya mesti iya. Saiki aku ngerti, Truk. Kekancan kang endah kuwi ora milih-milih lan ora ninggal nalika susah. Kuwi rumakno. Ya nggih, Gong. Kekancan kang endah iku ngajarake kita utawi awak dhewe dadi manungsa sing luwih becik
Yen ana kanca salah dielingke, yen ana kanca bener diapresiasi. Iya, Bu. Para pamirsa, wis rak krasa sampun wektune kula Bagong lan Pak Danang mulih mudhun saking panggung. Mugi-mugi cerita menika saged dados piwulang bilih persahabatan ing punika penting sangat. Ngapunten yen Pak Dalang enten salah lan lepat. Aku ra kuat, Bro. Aku sak pingin ning panggung. Nanging yen wektu iku jagat. Ayo awak dhewe njogo kekancan Kang Endah. Amarga saka kono kuwi lair rasa rukun lan tresna marang sesami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi